Sinaput pahlawan putri. Pas bora. Sri Huning Mastika Tuban putra Kanjeng Sira Lawe. Rok prangkong. Duk, duk prangkong rok piye to? Sing mung nyatetke iki piye? Kede apa R? Oh, tak kira R. Berarti duk. Duk. Sing bener duk. Duk prang. Oh, jan apik rok lho. Seneng ngomong. Duk prangkong Pajanegara. Ngebelo. Lak meneh to. Bebelo. Wirat moyo ki ning Tuban, Tuban ning Gunung Kidul nek ora dibelsek ora ndang tekan gone. Wong jaman semono ki rung nganggo HP yo, Mas. HP-ne wis enek mereke Wito. Saiki mito. Mbebela Wiratmaya. Tan wurung Sri Huning Gundul. Jane iki ki, Jang. Gugur. Lah iya sadurunge gugur kuwi lara tipes, opnam ning Kostati ngantek gundul. Aku wis tilik kok. Wong sak bangsal karo bojone Surya kok. Bojone Sursa anu sing gejala stroke kae, Dek. Ya ampun sembrono. Aku melu tilik, aku ya tilik. Tak tiliki ketoke ngruguh-ngruguh barang tak longi dik 100 ngono terus teges kae. Dadi kusumaning bangsa. Sriuning diaturke kendangane kanggo minonan, Mas. Nggih. Kanggo minenan. Nyun ngapunten, Mas. Demi ketertiban dilarang pakai kacamata. Ora entuk, pokoke mbuh kuwi sulap, mbuh ora profesional kerja. Sampan iku ora mbayangke, sampan tukang kibot nganggo kacamata ireng, malah kaya bengkel las kuwi iki. Ora entuk, ora entuk. Demi ketertiban. Karang ya iki ki juragane Intan Laras ki bengkel las kok dadi ora apa-apa. Nah. Oh, bengkel las. Sampeyan ora ngerti to? Wah, sesuk longgar, Mas. Napa? Arep ndandake sirahe sebloh. Arep tak ganti ndas trek. Sri Huning kanggo mino, Mas. Sri Huning Mustika Tuban. Labo tresno lan saboyo pati. Ayo, Nduk. Datang kerai to
tenan ya Mas Gareng. Para tamu wah Intan Laras kok. Penak tenan. Katraken mlijeng lenggah kanthi sekeca. Monggo pun rapi. Larase penak. Heeh. Gamelane penak. Penyanyine ya. Pripun? Oh nggih, gelis gedhe. Ilang tulak sawane endo pinter sehat selalu nggih. Pun. Niki anu Mbah, kula tak matur. Bocah niki badhe kepenak uripe. Ning sarating enten Mbah niki. Niki nek pun umur setahun kedah ditanggapke niki Mbah campur sari niki. Eh. Lho, demi teng alor Mbah, lho. Nyuwun. Wek dongake sugih rezeki nggih Mbah. Awet sing ngomong putra wayah. Awet sehat e awet gagahe nggih. Amin. Amin, Je. Matur nuwun. Niki putrane sinten? Putu. Nggih ngerti nek niki putu ki putrane anak kula ki ngerti maksudnya Pak sinten, Mbok sinten? Pak Sukino. Pak Sukino. Oh nggih. Nun. Oh, ala Sukino gareng niku to? Oh, gareng niku to? Oh. Lah anakmu, Mas. Eh? Anakmu. Aku gur titit. Anak elek gareng kene, nggih. Matur kalih gareng mriki nggih. Nek setahun mengke kan syukuran aga mriki nggih. Ampun salaman kali niki ya. Ampun. Lah ngopo to, Mas? Wis tak dongake malah salaman karo sinden Pak Geblok. Bapak rene. Sedulur saking pundi menika, Bapak? Saking Posari, ngeposari mriki mawon. Oh, nggih, wilujeng lenggah. Posari mriki, Mas. Kilen mriku, Mas. Oh, nek mbah iki aku apal iki. Nggih. Mbah sinten? Sese kanca nek iki. Kanca apa? Kanca Facebook kok. Kanca BBM-an gitu. Nggih. Keluargane Pak Prayitno nggih. Alhamdulillah. Yuswa sampun pinten, Mbah? 75 sih gagah ngeten iki. 75 tahun lho, Mbah. Gagah tenan. Ibarate 30 Mas. Urat kaya ngene iki kepiye to, Mas? Nggih. 75 sik gagah ibarate jenengan iki pomo sepeda motor matic, Mbah. Matic. Tanpa gigi. Sampean iki karo sing ora nganggo dilebokke gigi langsung wes ngono karo. Isis berarti, Mas. Kemlamut pokoknya. Katresnane wirat moyo tinampite ning ora srihune ayo nduk ho ho senatian wekasangiro prapteng leno halabu Sasmito.
Kendang gawan. Kendang gawan kok. Tur pendaknya dilatih. Angger moro nang omah tak cencang sorwit gedang pakani gedang lancar. Kaya apa wae pakani gedang? Nek tumrapku kaya ini sik kurang. Kurang apa? Kurang ngaplak. Kurang ngaplak. Tur kurang sesek. Ora lah sing bener ki kepiye mbok dicontoni? Kono wis ujug kono sarjana seni kok kon nyontoni kene gur cah angon. Lah ya kene kok. Kurang ngaplak. Kirang ngaplak nggih Pak nggih. Nggih, kirang gayeng nggih kendange nggih. Nggih. Dikaplake mleh. Cocok nggih. Ya Mas, mudaro Mas ya. Mbak. Senggaane Mas. Mbok dikombar-kombar kono to ya ya. Ana wong jogetan kok disenggae Mbak-mbek wae. Ayo Mas, kaplake Mas. Katresnan ning